Tunggale wali Kang Ali. Ana wali iku salat lali. Lali tenan. Sujud ora barbar, tapi terkenal wali tenan wong iku. Iku sak masjid, iku sepakat masyghulun billah. Ku sujud terus eling pangeran lali Pak Mukhlis nganti ra ngadeg-adeg. Wong sepakat masyghul billah. Yo tenang. Sampai muridnya sing ning safawal, "Yi, sampun." Bareng dene ditakoki, "Ka'ani ra'aitul jannah wan nar." Terus wasi. Akhirnya baru rapat, ngapunten jenengan pun mboten sangi mami mali. Tak sujud mboten baru. Lho tapi wonge terkenal wali. Karangane kitab kuwadah, kula kenal ten. Tenak kuwe nek lali. Utange pinten ngantos. Utange pinten iki kok ngantos njaluk pangeran ngantos. Jebule tenan. Rong dina malih omahku disita lho. Ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan. Tapi faktanya kayak ngajimu Mbak Utsman, ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbak Nur Mutakin atau sama Kiai Nur Salim atau sama Gus Najib. Sehingga menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda, kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani, guruku Mbak Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal, harus apa? Masif, harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut satu dua ahadi kan, karena terus piye Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh kudu harus jamun kasir, harus kelompok bes. Nah, penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng tok level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khot napa? Utsmaniyah terus. Kan yo aneh, mosok sing dulang Kanjeng Nabi mau Utsman. Nah, ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, napa? Nah, lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili. Masa rawi Quran yang masif, yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu, kemudian rawinya hanya 7. Sing liyane kuning diwae kan cara Jawa liyane kuning di. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum ya, pakai analogi napa? Umum. Ya cara zaman kita cilik iku nak bapakmu anak 5, terus sing barep wali. Wong kabeh tanggamu yo bapak ali. Nane kadang-kadang suruh junakal, aku ora dianggap anake ngono. Dadi iku ya mergo iku ya korban apa? Kobar sensi, terlalu sensitif. Dadi iya yes, ngono kira-kira. Ya kok NU ya sama. NU ya cara wong sing roh sejarah akeh pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki ki sedanten kathah. Ya tapi wong akeh roe sing direkno ngono apa? Mbah Hasyim ya sanut wong akeh tapi kowe ya aja goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sitok kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Dimaksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja. Ya padha misale kowe duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing pahlawan sing berjuang sak Indonesia dul-dul. Ora mbahmu tok terus kowe menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamane. Nerangno kowe mergo angel gak gawe kias-kias iku. Lah sampean muridku ini kan ribuan. Sampean sing ditulis ya sing paham tok. Ngene-ngene iki ra ditulis. Hilang, wis agar bangsa kere melarat, gak paham, hilang. Kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan hilang. Akhirnya kesane iku muridnya Mbah Munawir Mbak Arwani. Tok, Mbak Arwani kesane ya gara-gara tadi orang menyebut tuh pasti yang terkenal, yang sukses. Wong ra sukses iku ora usah disebut, ngebeng-ngebeng buku ngoten kira-kira ngoten. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jam'un katsir, harus kelompok besar, harus kelompok banyak. Makanya kula suwun wong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawatur. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak wong kan rata-rata ra iso maca kitab, tapi ngerti iki sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misale ana kiye kok temperamental. Jane sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso. Nak ngempet dadi udun misale. Tapi dekne ngakoni kalau kebaikan masif itu wal yafu wal yasfahu. Kelegowonan
ampuni. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten nih misalnya contoh gampang, contoh paling gampang. Wong nak diutang, iku kewajibannya nyaur. Sing diutangi nak iso iku ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa ingkana itu usratin fa nadhiratun. Itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak kowe meh mati atau bojo meh mati lagi oleh utang. Utang krana kebutuhan, ora berdasar selera. Nah, utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat kowe ra iso nyaur, Allah sing nyaur. Ya misalnya Hamdani meh mati, nara utang Kang Ali beras 2 kilo iku mati. Iki mesti pangeran nyalahno Ali nek ora ngutangi. Nek ora iso nyaur misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa 2 kilo. Tapi saiki wong utang iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali mbek Hamdani kan yang pondok-pondok melarate. Suatu saat yang nganti saiki maksudnya misalnya gitu. Nah, suatu saat misalnya Hamdani iki dadi gubernur. Amin. Oh, coba. Rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman podo melarate kan utang mau piro Pak? Piro enggak misalnya utang? 100.000 200.000 kan. Lah iki lho contone ulin. Saya kan dadi mantune Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Niki alumni mriki saya dadi mantune Iskandar SK, dadi pengasuh Asidikiyah misalnya. Uang kan gak mungkin ambek pengasuh Asidikiyah kok utang 100.000. Akhirnya plafonnya mbok naikkan. Utangnya 10 juta. Iku berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Lha iku utang nafsu, iku pangeran ra nyauri. Kayak aku misalnya kenal Pak Mukhlis, mosok utang njuk nukokno Keri, yo pantese njuk nukokno Innova. Tapi ngono iku utang lama. Utang berdasar sing diutangi. Ya iku paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya ora ngono. Jadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo ya mana Kang Ali? Kanca padha melarate, terus saiki pengasuh Asidikiyah 100 kene ning Jakarta utang 100.000. Wonge numpuk. Ora sumbut. Lah iku sing utang lama iku. Kayak aku wali barang ya digambar wong asli. Kowe ndek kanca padha melarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki kelas tak. Berhubung kanca aku bature kowe ning swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lah iku kowe nek ra iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam dhewe, tidak utang yang dibenarkan syariat aturan mubayat wa in kana tu usratin fa nadhiratun ila maisarah wa anta sadaqu. Mergo ya mau kan, misalnya kula niku melarat, biasanya beras 2 kilo seneng, duit 100.000 seneng, ketemu konco melarat saiki dadi gubernur. Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000 tuh. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pengiran. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong naikno plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon jajan. Padha misale kancane kok mesti RT gara-gara kanca gubernur, oh dadekno bupati lho. Biayanya aku tak nyalon bupati. Masa di kanca gubernur dibiayai jadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane bapak riyen sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca melarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur kaya ndekne sah nasihati gubernur. Padahal kabupaten di Biro Jawa Tengah ora roh. Padha kena di kroni ketua PBNU sawangane yo iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU. Lan aku kancane Hamdani ku mau jangan-jangan dia terus ngrasa ngalim koyo aku. Iku yo ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok wong sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih koyo sing duwe. Kok iso terlambat goblok wis wae lunga. Padahal dene ra malah di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Nah kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Eling-eling kelakuan ngono iku. Dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono kowe paham kok nek bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku.
orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Nah, berhubung ngono berarti kue terkait Utsman karena kebetulan ngajimu Mbak Sayyidina Utsman. Ngaji Mbak Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan, ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masif harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula mun. Ampun bantah mun ngandel kula. Paling gak sementara sampai ke alim kaya kula. Kowe nak ngaji wong Islam ku ketara bangga. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae, iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok iku macane ya Fatihah. Ora kok pepeh kene musuhan mbek ormas iku, kene Fatihah, ormas iku Fatihah, kene tak kulhuwe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas liya kok rukuke sitok tak aku tak luruh ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok, kok nak liyane rukuk telu malah iki Islam model opo kok ono rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran bentuknya harus masif, cocok tidak cocok bentuknya harus masif. Ben kita ku syukur. Makmum ormas sing kene ra cocok ya Fatihah, surat, rukuk isito, bariku iktidal, bariku sujud di ping pindho. Hanya pengecualian wong sing mikir utang terus salat lali, iku pengecualian. Masih itu tapi iku kan kasusnya kasus lali. Napa? Lali. Wingi nate makmum bareng waduh, takok iki ini kok waduh, duwe masjid urung kebayar. Kok sing makmum sing di toko bangunan dadi entek tertekan secara psikologi. Diriyen ana kiai bangun pondok utange akeh. Iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko ning masjid iku. Ya ana kiai cerita. Padahal ora utang pribadi lho utang. Walhasil itu bolak-balik sesuk sing ngutangi ku matur, "Yai kula tekon badhe ngebrokno, masyaallah alhamdulillah." Dadi kiai iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko. Mulane kiai aja pati diutang mergo kok ruwet. Misale koyo ngene iki kula diutang Kang Ali supaya ngaji agak wani. Anu kula mboten purun diutang ruwet napa? Ya ditakdir ora apa-apa, nek iso aja lah napa? Ruwet. Nek kowe ora apa-apa ki cilik ora apa-apa. Cara jatuh ya ora ngefek napa? Nah, dadi eling-eling ya. Jadi sampean nak takok kena apa riwayat Quran kok kudu mutawatir. Bayangno misalnya tiap ormas carane salat beda, kayak apa tersiksanya kita. Wong paling bodoh, terkenal paling bodoh ning kampung nak salat dhuwur ya 4 rakaat. Profesor ya 4 rakaat. Sing milih 01 ya 4 rakaat, milih 02 ya 4 rakaat. Seneng lah artinya karena kebenaran ini masif kita iku seneng. Tapi nak kebenaran gak masif kene ya melok repot, napa? Kene melok repot. Lah bayangno nek iku terjadi ning Quran. Terus Qurane wong Maroko ngene, Qurane Indonesia ngene, India ini kan yo bingung kan ngene. Hanya karena dulu-dulunya riwayatnya tidak masif sehingga tidak ada konsensus publik untuk menentukan pilihan kira. Paham nggih? Wis kira-kira ngono dong ya. Ha kok pinter sih, pinter. Alhamdulillah. Lah anak ngono diarani sab'a iku mau istilah tok. Mosok murid Nabi muk 7. Mosok rawine muk 7. Dong ya. Ngono kok angel temen nerangno kudu sampe kene mubah. Amit tenan nerangno kowe. Aku wis sering ngono takok. Ih maksude sapa? Wis ora bakat alim aja takok ruwet. Ngomong kaya wis rai-raine nerangno wis kudu mubang. Nanti kene kesel lho. Dong ya. Dong ya dadi kebetulan hadis ya padha. Sebetulnya ilmu ini ilmu umum. Di ilmu hadis an Abu Hurairah. Itu jenenge waqiatul hal. Ya mulane wong kudu ngaji usul fikih. Usul fikih itu tahu analisisnya. Fal qaulu fil ahadits as-sahihah iku akeh-akeh waqiatul hal atau waqiatu ainin. Misalnya ngeten ya, Rasulullah kebetulan ketemune iku Mu'ad. Ya Nabi mesti ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin to fala tad'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya Mu'ad, aku iku seneng kowe. Kata-kata Nabi jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Terus kowe misalnya sok-sokan alim, tapi jelas goblok lah. Terus kowe mending ngene, hadza Mu'ad, rajulun khassahu Rasulullah bil mahabbah. Ya gendeng kowe. Ora terima goblok gendeng. Dadi sing disenengi Nabi Mu'ad tok.
Ora ono hadis ya Abu Hurairah ini buka sing ono ya Mu'ad. Terus Umar gak mlebu, Abu Bakar gak mlebu, sarap taubat nonton yakin taubat. Iku jenenge waqi'atu ainin kebetulan di konteks hadis iku sing ngaji pas iku Mu'ad. Ya akhirnya Nabi ngendikan ya Mu'ad. Tapi itu tidak mengurangi dan tidak mengganggu bahwa semua sahabatnya Nabi semuanya adalah dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lafadz disebut itu tidak jaminan mentaksis. Kadang waqi'atu ainin apa waqi'atu ain. Memang saat itu yang terjadi seperti itu. Padha Rasulullah dahar kurma. Rasulullah dahar zaitun. Rasulullah dahar apa di Mekah. Iku jenenge kutu tilkal bala. Nabi dahar makanan yang menjadi kekuatan tren atau model makanan di Arab. Mulane Imam Syafi'i ngendikan wajib zakat itu kuti ahli barat, orang ngikuti apa sing tahu didahar Kanjeng Nabi. Nah saya kok melarat Indonesia terus mbok zakati kurma penuntune do linu tapi ya wis beras iku malah mules kabeh malah. Mulane digenti apa yang didahar Nabi di Mekah mbek Imam Syafi'i disimpulkan iku jenenge kutu bala. Dan saiki disesuaikan sesuai negara masing-masing. Lah nek nyesuaikno ning Arab ya saiki rong Jumatan, ngenteni kok jam 4. Mergo nyesuaikno Arab. Lah jare Mbah Mun, nak bodho niku ya sing rada ilmiah. Jare Mbah Mun nak guyon. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nak wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi ra wali. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki. Mbah kok ora Jumatan? Aku wis bar Jumatan ning Mekah, Jung. Jare Mbah Mun cerita. Wali kok bento ya. Setengah siji ning Mekah iku jek setengah 09.00 urung ana Jumatan. Nak badhe niku ilmiah sithik misale engko Cung aku Jumatan ning Mekah. Nak muni engko rada pantes, no? Muni wis bar. Setengah 09.00 sudah jek ngopi, Mbah. Mergo kene iku terpaut. Dong ya. Jadi kena bodoh niku sing ilmiah. Lah ngene wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya muni wis bar Pak Mukhlis. Mbah ora Jumatan. Aku wis bar kalimatnya iku ana kata bar samari kasus iku kata bar lho. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah kira-kira setengah 09.00 ya. Kacak patang jam pinten? Setengah 9. Nah setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah cek ditoto sound sistemnya cek dites. Lah nek bodho niku kaya apa utang bodho niki sing pinter kok. Misale santriku akeh pembangunan kok ngadat iki piye. Kesama nggih Husnudzon iku wajib, mulane ora usah survei. Boleh Pak Ulil. Gak bakat punya santri banyak. Gak bakat punya santri banyak. Ngenyek uang. Santri akeh lho, ono sing mergo anake kiai ini mergo mantu, sing jalur pintas ku mantu. Paling cepat. Ini itu Pak Mulis, menantunya Pak Iskandar jadi kiai tenan, tapi dibully konco-koncone. Paling rusaknya, jadi kiai ketemu konco itu rusak. Sing dieling-eling ku zaman dhisik. rusak. Ketemu suudzon berdata itu rusak. Iya kan. Suudzone konco kan berdata, wong duwe kok. Nak wong jaba suudzon kan tanpa data. Nak suudzone konco iku suudzone konco suudzon berdata. Akurat. Apa? Akurat. Untungnya padha wae dadi akhire padha rawan dibuka wong padha wae. Ya eling-eling ya, dadi sampean ben ngerti kanca-kanca sing fanatik sab'a iku ngerti ya, sab'a iku mu'ibaratun anil tausiah, anit tausiah. Karena gak mungkin ketika Rasulullah maos Quran kok pendengarnya hanya 7. Kemudian setelah itu rawinya 7 lagi sampai kita 7 gak mosok muridnya Mbah Munawir Mbak Rawani itu kan bukan mungkin. Cuma yang kita kenal beliau ya sudah kita nyebut beliau. Kebetulan kenangan kita semua dengan beliau ya sudah. Mosok muridnya Mbah Karim Lirboyo mau Mbah Mun. Kebetulan kenangan kita ngaji sama Mbah Mun ya kita sebut guru kita Mbah Mun. Muridnya Mbah Karim Mbah Mun. Karena itu yang punya kenangan, tapi muridnya ya ribu. Ya sama kenangannya kita ngaji sama Mintoriki Utsman. Paham ya?
Setelah Utsman min Thoriqi Abdurrahman As-Sulami. Setelah itu min Thoriqi Asim yang meriwayati Hafiz. Ya, terus sampai kita, misalnya kita akan punya sanad semua ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah kira-kira gitu. Itu paling gampang. Ya paling nopo analogi paling nopo paling gampang. Mulane kata tenggene fatwa-fatwa niku. Kula niku mboten jarak ya. Tapi bakat soleh, ora jarak lah bakat soleh. Kula niku anggere tanggal Arafah ya aja nut, mbok nut ya kena ora ya kena. Padha mergo aku pas nglakoni iku ora berdasar ilmu ya ora berdasar referensi, berdasar insting kesolehan. Wah sing ngono kok angel. Berdasar apa? Naluri kesolehan. Pertama ya rasa takbiran. Cuma wong soleh kan bakat nih Hamdani. Wong soleh ora itu. Iku walhasil iku kok ora enak maksudnya yaumul Arafah kan yaumun sing mujabut doa. Kok ora enak misalnya Arafah kok turu pokoke ora enak wae. Ora enak wae. Walhasil bar dhuwur iku itikaf. Nggih teng ngene pondok kula kadang teng sareane Bapak nggih itikaf maos Quran. Mboten donga klenik yo akeh mboten wis maca Quran nggih. Pokoke normal kadang nggih sinau. Ya perlu dicatat, tirakat kula mboten sinau nggih maos Quran. Ziarah arang-arangnya jaluk aneh-aneh. Walhasil itu ya nyaman ae ketika neng Arafah iku wukuf kita ikut napa wukuf. Wong al-ardu ardullah cara Allah melihat Arafah mbek Indonesia wis padha wae mergo nadzarullah tidak terbatas. Wis terus neng ati ku janggal. Apike ku bar dhuwur kan yaumul Arafah kan dimulai badhe dhuwur. Tapi pertanyaannya habis duhur versi kita apa versi sana? Nah, versi sana kan kene itikafnya berarti jam 4. Terus malaikat itu ngikutin di ngitung wong muktakif ning Arafah berstandar Mekah apa Indonesia. Ya kepikiran iki cerita naluri kesolehan cerita naluri kesolehan. Tak jajal baru duhur. Tapi mesti kepikiran apa apike jam 4. Bareng tak jajal jam 4. Nuraniku berontak, ya ora ya segamane kowe wong Indonesia ya bar dhuwur wae, itikafe baru kowe ditakdir wong apa? Misalnya anak nuruti zuhur anak Arab, zuhur kita jam 4. Ya ora. Engko subuh jam piro? 10 lah ngajak sesat bareng. Kabeh ngaguran. Nak kabeh ngaguran Mekar sesat kabeh perkarane apa? Subuh berarti jam piro? Jam 09.00 jam piro? 09.00 ya? Nah dhuwur. Ora kacak patang jam. Jam 4, jam 5 ya. Wah, ya ruwet. Singkat cerita kalau nate mboten jarang maos kitab wali-wali. Ternyata wali sak dunya iku duwe adat takrif. Takrif itu tidak ikut haji tapi memperingati Arafah. Wong maca iku seneng. Padahal aku sedurunge maca tak lakoni. Malah aku cerita nek kowe wong saleh tenan di insting kesolehan. Ya maksudnya ngenyek wae iki aku cerita wae. Cerita ben ngenyek wong nek ora bakat saleh iki ora di insting kesolehan. Nek ora diwamuk dikandani ngono ya ora ro. Ruwet lah, intine ruwet. Karena kene iku cara naluri kesolehan niku ya Allah wong sak donya wali-wali abdal aktab wong sak donya kabeh donga ning saat itu. Berarti jam itu jam sing luar. Melok lah, melok nang kene, melok. Perasaan itu mesti. Mesti cerita perasaan wong saleh mesti. Ono sing tau ngono ta urung? Ya berarti orang saleh kabeh. Pasti perlu ditingkatkan apa? Kesolehan. Poso, wah poso kan arep-arep buka mergo. Maksudnya kan ono fatwa resmi berarti gak krana insting kan fatwa resmi nak poso dina 9 iku nglebur dosa, ngrasa dosa akeh melok kan ngono. Jadi semangatnya kan mergo ngrasa dosane akeh. Tapi perasaan kita itu kan koyo ra enak lho Mas. Mosok pas sak donya itu. Meskipun banyak ulama juga yang fatwa niku bid'ah, tapi sing darani bid'ah iku mergo enggak siap kalau seperti itu jadi syariat. Tapi kalau ada orang punya rasa seperti itu dan ibadahnya normal, ya monggo mawon karena barengno rasa Arafah, barengno rasa Arafah dan setiap daerah harus disesuaikan dengan daerah masing. Ya logikanya gampang tadi. Kalau kita menyesuaikan Arab Saudi berarti bukamu jam 10 bengi, ya repot. Paham ya? Mulane wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi. Kalau kita orang Indonesia ya sudah.
anut fatwa Imam Syafi'i, disesuaikan negara masing. Misalnya kutul balad kita beras zakatnya nggih. Beras, sedekahnya ngangge. Misalnya dulu Rasulullah sedekahnya nganggo dinar, dinar itu uang emas. Terus kowe mau sedekah mergo duweku rupiah, Rasulullah sedekahnya mbek dinar ya ruwet. Pak, terus petani mbok sedekah jubah ya bingung petani ini tak gopo. Ape nganggo kok dianggap kiai kan ya ora wani ngaku. Ya wis wong Indonesia sedekah hem napa? Nabi dhisik sedekah nganggo dinar, ke Indonesia sedekah nganggo rupiah. Oh. Lha kok Nabi riyen seneng dar akit-akit semacam keju susu kering. Nanti suatu kayak susu kering kayak keju jadi lebus. Ya ruwet. Kula sering ditamu desa, karepku yo engkek nek tak sugih sing rada apik ben tau mangan. Jebule malah, Gus ngeten niku kula kudu muta-muta. Aduh. Sugih tuwelo iku entek telu ora murus. Dikek keju sithik murus. Ya kene kan akhirnya dadi kiai iku bingung ora dihormati karepku ora wong desa kancaku zaman mondok ning sarang mumpung dolan tau mangan keju dereng tak kei. Karepku iku ya menghormati. Jebule malah murus. Langsung gawe telo entek telu Kak. Murus. Ah weteng Jawa tenan iki. Ya akhirnya kene fatwa yo kutil balad. Lah nek delok ning hadis misale syariku au gharibu. Nabi itu posisi ning Madinah. Iku nak ngendikan, "Cung kowe nak nguyoh, iku aja sampai madhep Ka'bah ya aja membelakangi Ka'bah." Ya karena Nabi di Madinah ngendikane kowe madhep ngulon utawa madhep ngedan. Karena di Madinah dengan cara itu tidak menghadap kiblat, tidak mungkuri. Tapi nek ning Indonesia malah pas. Nah, misalnya hadis iku mbok waca ning Indonesia kacau kan? Cung kowe nak nguyoh iku dawuhe Nabi syariku aku ribu nak marah madhep ngulon ya madhep. Wah. Ya. Wah, kudu di pondokno meneh ya. Iku nak dadi khatib tak lorot yakin. Jadi kabeh hadis itu disesuaikan karena mau ndak mau. Mulane kula nate dikandani ulama top. Kira sebab Indonesia alim. Sebabnya napa iki? Mergo Indonesia iku ana mirip Arab, yaiku padha-padha diliwati khatul istiwa, garis khatulistiwa. Sehingga ada model tulu samsi matahari terbit, ada model hurubus samsi matahari terbenam. Jajal ki maca takrib ning gone kutub, nak ra diguyu muridmu. Waktu subuh nak srengenge wis methek ku entek. Waktu asar nak srengenge wis surup entek. Jare murid-muridku, guru ngomong srengenge niku ora ono, Pak. Mbok bakas. Waktu duhur zawalus samsul srengenge nek setengah tengah terus mulai rodok ngulon lingsir srengenge ora ono, Pak, bekas. Lah ning Indonesia iku diuntungkan kita maca takrib ku surah gambaran itu masih ada. Ana tulu samsi, ana zawalus syamsi, ana hurubus samsi. Nah jajal ki ngorek kitab ning gone kutub. Sing ngaji wong suku Eskimo, wong ngaji. Qala al-musannaf rahimahullahu taala anhu. Wa awwalu zuhri zawalus syamsi. Wah kasar gini, murid templengaan kabeh sering ngene ndi, sering ngene ndi. Terus wa akhiru waqtil asri hurubus sering ngene nang ndi. Ya dadi ngaji, pokoke hasil kula suwun kebenaran harus kesimpulan ngaji sakniki napa kebenaran harus diperjuangkan secara napa masif. Lan kula seneng mbek wong Indonesia kula seneng. Wong paling goblok ora ro nahwu ora ro sorof niku macane Quran iku bener mergo memang riwayatnya tunggal. Saya ulang lagi riwayatnya tunggal. Niku tiyang Timur Tengah iku kagum mbek Indonesia. Wong Arab iku nak sing roh nahwu sorof ya sing alim. Nak wong Jawa gak paling bodoh lah ya roh. Mergo dekne lak diapalan iku tunggal. Gurune kereng ora karuan, go pecut, go penjalin. Ya contoh gampang misalnya ngeten. Cah cilik utawa wong desa utawa wong tuwek sing goblok sing ora roh apa-apa. Iku nak maca ya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Wong Arab sing ahli nahwu ngerti at-tahiyatu rafa mergo mubtada.
Al mubarakatu rafa mergo sifat. Sak teruse sifat kabeh. Mulane sifate rafa nggih melok napa? Rafa. Wes ngono. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasul. Isime anna ya pancen nasab. Rasulullah khobar ya rafa. Gua. Wong Indonesia pinter kabeh. Mergo nahune bener kabeh. Mergo hafalane ya iku. Nggih hafalane nggih iku. Rabbana lakal hamdu. Berhubung alhamdu mausuf ya mil'us samawati. Nak diwaca mil'u berarti sifat, nek diwaca mil'a berarti napa hal. Samawati nggih dojer jan mudhof ilaih. Wal ardi atafnu mudhof ilaih wal ardi. Kulo nate ditangkleti tiang-tiang Timur Tengah. Woi ahli Indonesia iku jari luhote jayidah. Tak takoki kena apa? Saya belum pernah dengar orang Indonesia salah anakku. Lah ukurane apa jare nek pas salat ku bener. Ya aku ya muni iya alhamdulillah pinter kabeh. Aku ya muni. Wong diarani pinter kan gak perlu diluruskan. Nek kowe diarani pinter gak perlu di Nah diarani goblok gak bantah tenan. Diarani pinter. Artinya gini, kebenaran itu harus masuk. Nggih kebenaran itu harus. Tapi kalau kita mentoleransi anak-anak kita, pas maca Fatihah Pak Mukhlis macane alhamdulillah Rabbul alamin. Kita toleransi kesalahan itu. Terus anak ini suatu saat jadi imam ning Sragen misalnya. Atau anak ini suatu saat jadi imam ning Solo Tigo, ning Jakarta. Terus jadi model baru dalam Islam ada pembacaan Rabbul Alam. Itu kalau kebenaran tidak nopo masif. Tibarokah masif jahiluhum wa alimuhum ghaniyuhum wa faqiruhum. Paham ya? Sing musuhan sing musuhan. Misalnya Kang Ali lagi mangklang mbek Hamdani. Ndekne tetep maca Rabbil Alamin. Musuhe ya maca beda partai, beda presiden ya tetep Rabbil. Ora kok pepe beda pilihan. Aku Robbi, aku Robbu. Kayak cerita ana dua mubalek dari usmat yang berbeda ini tapi urusan pidato ora apa-apa lah. Sing kita assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rada engkek ditambahi taala. Sing kedua iku mubalek sing kedua iku beda ormas mek sing iki. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Saking makele iku butuhe kembar. Ora kan warahmatullahi taala berisi tok assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Bayangno iku nek ning Quran. Kaya apa? Ya dadi walhasil itu Said Muhammad kepengin nglurusno kowe aja geman darani hanya qiraah sab'ah karena itu bahaya kamu membatasi ruwatul Quran, perawinya Quran jumlahnya terbatas. Padahal ruwatul Quran harus jumlahnya besar. Dan besar ini harus sama. Lane barokah niku alhamdulillah teng Indonesia ku barokah. Wis mau, wis cocok ra cocok wis kabeh muni iya kana abudu wa iya kana stain wis cocok. Paling bedane iku ana traweh 5 menit, ana sing 7 menit, ana sing gaya khataman, bareng gaya khataman jebule bantah-bantah. Imami ngelingi inna rabbaka hakimun alim. Sing makmum gak trimo alimun hakim. Bareng bantah pun delok nak ra ngandel. Padha amatire engke-engkean apa? Maca Quran apa? Khataman. Bantah-bantah terus. Pertama ya jek apik, diwaca Arab tok. Nah diwaca Arab tok tidak membatalkan apa? Salat karena kalimatnya masih kalimat Quran. Bareng bantahane serodok sengit, delok nak ra ngandel. Lah iku wis batal salat iki mergo wong sapa. Tapi nak inna rabbaka hakimun alim dieling alimun iku bantah-bantah ngono jek gak apa-apa kan sama-sama kalimat Quran. Meskipun kalimat itu tidak di ayat itu. Mergo resikone wong apal kan mengelulang lafaz yang pernah ada. Mulane kados kula nu niteni, salah wong apal Quran mubalek niku, sik kiai sing pidato kula niteni. Nak salah wong apal pasti ada pola lafaz yang sama. Sak kliru-klirune wong apal iku nak salah pasti ada lafaz yang sama. Kebetulan enggak di surat itu saja. Tapi pola lafaz itu ada. Ada maksudnya. Tapi nak wong rapal ya salah tenan, ora salah main-main. Terjun bebas. Terjun. Paham ya? Wis mesti ora kok mungkin. Wis teoriku ora ngarah salah bab iku. Survei membuktikan salah wong apal. Misalnya ning juz 1 kan waqula minha raghadan itu situ. Maka nek juz 8 faqula min haisu. Kadang terus gaduh-gaduh juz 1 di talfek ambek juz 8. Tapi pola itu kan ada. Ngono, maksudnya pola itu ada. Iya ning pas surat itu salah kan. Kalau misalnya
Huda wa rahmatan lil muhsinin, kadang lil muttaqin. Iki pancen yo tau lil muttaqin, yo tau lil huda wa busyra lil mukminin. Mulai plengaan iku. Sing tok lil muhsinin, cek lil mukminin. Tapi saya pastikan, wong ngapal Quran pasti polanya itu masih ada, meskipun tidak di surat itu salah, tapi pola itu masih ada. Jadi sekamane wati ini di akhiri wal asri lah, contoh paling gampang. Wati ini wa zaitun bareng ilal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw. Cari makmum mewah ini Quran model baru ini. Kepalanya watin, akhirnya kombinasi. Karena enggak ya setunggal ida samsu kuwirat. Itu kan mesti kadang diterusno sing ida samaun fatran. Bareng ya yual insanu innaka kadihun. Wa ya maghurraka kadihun. Kayak karena polanya ada. Ya yual insanu maghurraka bi rabbikal karim, tapi malah innaka kadihun. Jare murid. Ya mereka titenene pola itu memang ada ya yual insanu sing maghurraka ono sing innaka kadihun. Tapi nak salah wong rapal. Wah, kacau tenan pancen. Utekku seratuk, kan kini ora biasa salah teman-teman. Tak cara bapak, di aku pinter, bareng ngurung pidato gue jadi goblok. Bapak kan Qurannya luanya. Bapak dulu kalau nasihati saya itu gini, jong kowe apal Quran nganti kowe apal Fatihah. Man kalau dalil nopo mau spontan nang itu riku iso, kemudian ijazah bapak jong kowe apal Quran kowe apal Fatihah. Jadi mesti keliru wong ngapal, ya wong mesti keliru aja nih wong. Tapi pola itu masih ada. Tidak keliru wong ora, rusak. Ya kan misalnya inna rasul rabbil alamin di sebagian ayat tuh inna rasula rabbil alamin. Jadi akhirnya jadi ilmu nahwu. Rasul itu masdar, ngono ya. Rasul itu. Nah trennya bahasa Arab kalau masdar itu bilafdin wahid apa? Jadi boleh kamu mengatakan Ja'a rojulun adlun, boleh ja'a rojulani adlun, ja'a rijalun adlun. Mereka apa? Wa na'atu bi masdarin kasiro faltazamul ifroda wa tazkira. Jadi masdar itu bentuknya apa? Tunggal. Jadi satu orang ya ana durbun misalnya, nahnu ya durbun, huma ya durbun. Nah itu Quran pakai inna rasulur rabbil alamin. Padahal itu isinya Musa dan Harun. Paham ya? Tapi tanpa alif tas. Nia. Tapi ada ayat yang inna rasulah rabbil alamin. Satu mikir ngono mesti gitu. Kok semaan payu ya wis. Ya, karena itu sudah ghalabat alaihil ismiyah, sudah diismiyahkan. Kalau sudah diismiyahkan berarti dua ya harus bilang dua. Kalau satu ya satu. Makanya di Quran dua-duanya pernah dipakai. Makanya kalau Imam Sibawayh kagum Quran itu dari sisi itu. Quran pernah ngendikan inna rasul rabbil alamin untuk Musa dan Harun, juga pernah ngendikan inna rasulah rabbil alamin. Jadi masdar itu boleh. Mulane kalau anak kula namanya tasbihan sedanten, sing wedok lah kita tasbihan, mboten usah tasbihah pakai tak. Karena bentuknya napa? Masdar. Masdar itu bilafdin wahid. Lah kayak gitu kan tapi serah kelasmu lah sinau nganti. Ya mau cerita ae ben sawangane ngaji ilmiah, jadi tak angkat harkat dan martabat no. Tahu harkat dan martabat. Nah kayak gitu nak wong salah. Ya misalnya cerita Nabi Musa bi Harun kan dibaleni bolak-balik. Ya piye jajal. Inna rasulullah fa'tiya fir'auna faqula, kadang fa'tiyahu. Kan ada fa'tiya fir'auna sebagian surat itu. Fa'tiyahu. Eleng torodan. Pengasuh kan ada fa'tiya fir'auna faqula, ada yang fa'tiyahu. Yo. Lho ojo budana lho ojo pepeh. Kan ada fa'tiya fir'auna, ada. Eleng torodan gitu. Ya ada ya? Oh ada berarti eleng. Nah kayak gitu. Engko nek wong apal iku mesti sing wayahu terusane sing Fir'aun ngono lho. Jadi terusane kombinasi. Dan itu mungkin karena hafalan kita banyak. Wis jajal misalnya itu samsu kuirat wa idza nujumu qadarat ujug-ujug fa idza ja'atis sakha. Bah waya tomatul kubra bocok wis utang jatuh tempo wis ruwet. Tapi polanya orang hafal pasti ada kesamaannya.
Pancen ya ana tenan fa idza ja'atis sokho, cuma rawaya iku ngono. Tapi kan memang ada betul, napa? Dong to iku. Kira-kira ngono angel temen nerangno kowe. Ya tadi ngaji hari ini diketahui napa sab'ah itu namung napa istilah. Jumlahnya tidak harus 7. Makanya terus kados Mbak Rawani ketika nulis sab'ah ditambahi qiraah napa? Asyra, qiraah arba'ata asar. Nggo nunjukno bahwa jumlah 7 itu hanya ibaratun anit tausiah. Ya napa ibaratun anit tausiah. Pembacaan Quran luas. Tapi luas wae berdasar riwayat. Buktinya apa? Ada qiraah sab'ah. Nyatanya polemik dalam Malik yang ma'ruf hanya 2. Malik Yaumiddin bil maddi sama bil qasri. Yang lainnya itu riwayat syadzah kayak Malaka Yaumiddin itu syadzah itu enggak masuk. Tapi apapun itu enggak sampai 7. Paham ya? Enggak sampai napa? 7. Maksud saya pinter. Kulo jan seneng mulang iki seneng. Wis kira paham lah seneng. Dadi kok nak kira paham, nak nasibku apik ngene, nak nasibku apik. Wah, Gus Bak mulane kelas tinggi. Mulane aku ora paham, nak nasibku apik. Nak nasib elek, mari mulange bulet, mulane ora paham. Dadi wong iku ya saenake dhewe, dipek menangi dhewe. Nak lagi seneng kiai, iku nak ndekne ra paham nyalahno awake. Utekku gak cukup. Mergo kiyaine mulange kelas tinggi. Iku nak lagi seneng kiyaine nyalahno awake. Tapi nak lagi seneng awake. Mulange iku metodologine gak pas. Orasinya ada ilmiah, mulane aku ora paham. Padahal asline mergo gebleke iku. Dadi wong dipek menangi. Kayak bojomu merengut, nak kowe sadar kan pancen yo kurang blonjo tenan. Tapi nak kowe egois, gak taat mbek wong lanang. Wong lanang teko kesel-kesel merengut. Ya jan kesel ra entuk apa ora diperenguti. Tapi orang itu kan cenderungnya subjektif, no? Wes saiki nak bojomu merengut, kowe pertama pikiran nyalano bojomu ta nyalano awakmu? Awak dhewe, awak kula. Piye-piye. Lho nek kon pancen salah tenan, bocah. Bakat soleh. Apa? Bakat soleh. Oh, bakat soleh. Tunggale wali Kang Ali. Ana wali iku salat lali. Lali tenan. Sujud ora barbar, tapi terkenal wali tenan wong iki. Iku sak masjid, iku sepakat masyhulun billah. Gus sujud terus eling pangeran lali Pak Mukhlis nganti ra ngadeg-adeg. Wong sepakat masyhul billah. Yo tenang. Sampai muridé sing ning safawal, "Yi, sampun." Bareng dene ditakoki, "Ka'anni ra'aitul jannah wan nar." Terus wasi. Akhirnya baru rapat. Ngapunten jenengan pun mboten sangi mami mali. Tak sujud mboten baru. Lho tapi wong e terkenal wali. Karangane kitab Kuwadah, kula kenal ten. Tenak kowe nek lali. Utange pinten ngantos. Utange pinten iki kok ngantos njaluk pangeran ngantos. Jebule tenan. Rong dina malih omahku disita lho. Dadi padha-padha sujud suwi iku ya tepak-tepakan. Dan ngono iku publik ra iso dibodoni. Nak iki husnul. Wis ajajal misale kalau ngimami lali, kula mek Hamdani mesti wong husnudzon teng kula. Niku wis ora iso. Kan pasar gak bisa dibohongi cara ilmu ekonomi. Pasar gak bisa di kayak aku maca kitab salah, wong mesti keyakinane sabkul lisan. Nak Hamdani ra nyarat. Nah ngene kacau. Padahal asline ya menungso kadang ya salah tenan, no. Tapi pasar wis kadung iya pasar gak bisa dibohongi. Nasib elek. Niku kula kenal wong terkenal wali karangane kathah. Lho niku pas nyuwun sewu Kubela wafat ini Pak Mukhlis Kubela napa sebelum wafat. Niku muridnya kanthi mangkel ya mangkel tenan ora mangkel. Nak koyo kowe misale pikun mesti ele mangan, rokok terus apa wis ora penting-penting. Ayo. Perkara kesampean. Ayo. Nyindir sapa? Nggih, Gus. Sonyowani. Iku Kang Ali, bar salat zuhur. Iku angger bar salat, ini mami muridé. Engko bar 10 menit. Jo ngaku wis salat ta urung? Ayo salat meneh salat. Nganti ora pondok santri delik. Perkara mesti ngajak salat. Jadi wong nak wali, iku pas nyuwun sewu pas mulai lali wae ilinge iku. Tersiksane ya wis salat ta urung wis salat.
Nak kowe kan gak tersani wis mangan to mulane ana wong desa iku, "Cung aku urung mangan." Empun bawa empun mangan, urung cung urung mangan mesti. Tapi nak wali kok, "Cung aku mau urung salat. Aku urung deres Quran." Mulane sampean Hamdani nak pikun titeni yo ukurane ngono gampang. Mulane agar bar aku ngaji kok pura-pura ngono ya bebo ora. Mergo diwarai carane yo. Dadi niku napa? Wong nak wali iku beda orientasine kok. Dadi sujud iku ya akhire sing soft awal ya batal, sak masjid batal kabeh. Terus rapat dijaluki sepuro, yai jenengan mboten sang imami bali. Niku wong saleh iku ra iso mbayangno ing kitok sangka munajat mbek pangeran. Ngakhiri ora iso. Jadi Rasulullah itu sebetulnya kalau nanti diceritani bapak itu punya guru wali. Nak cerita, Said Ali Zainal Abidin sholat itu 1000 rakaat. Iku ora kok kepengin sholat ping 1000 nggih mboten. Pas setelah selesai 2 rakaat. Alhamdulillah ya Allah ketika orang lain nikmati maksiat, orang lain nikmati harta benda, orang lain nikmati halal yang duniawi. Kula kok jenengan takdir nikmati sholat. Sebagai bentuk syukur kula sholat malih. Akhirnya sholat. Bar sholat, ya Allah, cek enake sholat. Ketika orang masyhul bid dunya, masyhul bima la ya'ni kula sholat. Ngerti-ngerti ku ping 1000. Nak ping 1000mu kan ibu-ibu niru akhirnya ya ora kuat kan. Iya, mergo enggak in. Kula ngrasakne nak teng sinau, misalnya kula sinau itkon. Kepengin roh perbandingan ning Al-Burhan, ngerti-ngerti yo dalu. Mergo yo asik ya sinau. Timbang bakas Hamdani atau bakas Siro Asabah kan. Jadi ya kira-kira seperti itu. Mulane mereka itu gak kroso sholat suwi lah. Tiang sing sujud nggih ngoten. Ya Allah, kula kok berpegangan mbek makhluk ya mati ya lara ya setru. Wong kok berpegangan makhluk. Misalnya apa percaya duit itu ya mata dunya. Pokoke suwe-suwe iku ya asik. Semoga hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bayangno ning akhirat iku ora ana manusa, ora ana dhuwit, ora ana pangkat, ora ana presiden, ora ana menteri, anane amal akhire wedi. Nah, orang-orang seperti ini itu sebetulnya ya asiknya seperti itu. Lah terus dia ini sujud, ora ngerti nak gurine makmum ribuan Jumatan. Lah nak sujud kan gak mau jaga pesona lah imam. Wah. Jaga istiqomah dan konsisten. Jadi ibu suwi mergo ngerti, nak celungap-celungup ora pantes. Nak salat ning omah coba petik bareng imam ya apik. Ono-ono ae. Apik di pas imam mbek munfarid umume wong. Luwe apik ya? Mergo pas salat dhewean, Allahu Akbar. Nak pas imam iso pas, iki iso pas. Ono-ono wae. Ono-ono wae, no. Jare wong sing wis ngalim suwi, ono-ono wae maksudnya. Pancen ribet donya ku ribet. Wis pokoke saiki ngerti yo, nak Quran sing disebut iku jenenge waqi'atu ainin. Apa waqi'atu? Dadi misalnya kados kula lah. Kenapa saya menyebut guru saya Mbah Maimun? Ya memang kebetulan saya ditakdir muridnya Mbah Maimun. Mbah Mun muridnya Mbah Karim. Tapi jangan katakan muridnya Mbah Karim hanya Mbah Mun. Ya kebetulan kita punya kenangannya dengan. Tapi tetap tidak membatasi jumlah yang besar. Waktu gale Nabi kebetulan sing didhawuhi Mu'ad ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Tapi apa Nabi hanya mencintai Mu'ad? Tidak ada orang yang waras bilang demikian. Orang pasti tahu semua sahabatnya Nabi semuanya dicintai Nabi. Cuma yang kebetulan saat itu sing wonten sinten? Mu'ad. Iku jenenge apa waqi'atu ainen apa? Ya sama, qira asab'a itu kebetulan yang nekuni qira secara disiplin itu 7 dan kebetulan kita punya kenangan ya sama ulama 7 itu. Tapi tanpa menafikan yang lain. Ya itu mirip dalam madzhab fikih 4. Kenapa sih fikih ribuan? Mulane Dewi Imam Ghazali sebenarnya madzhab ya ada hanya 4. Masa Imam Syafi'i jadi madzhab kok gurunya ndak kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Masa muridnya jadi mujtahid mutlak kok gurunya ndak. Ya tapi yang ditakdir bukunya terbukukan Tadwin, Mudawwan yang teruji punya pengaruh besar itu Imam Syafi'i. Ya sudah kita anggap ya Imam Syafi'i saja gurunya ndak kita
hitung kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Tapi sebetulnya lah beliau dapat ilmu itu dari siapa kalau tidak dari guru-gurunya. Iku jenenge waqi'atu ainin. Nggih eling-eling ya. Terus mriki diterangkan seperti sab'ah itu tidak khusus sab'ah tapi juga ada yang di luar napa? Sab'ah. Ka qiraati Yaqub wa Abi Ja'far wa Syaikh wa Syaibah napa? Wa ghairihi. Micak ana kata napa? Wa ghairihi. Wa aswahul qiraati utai sasai pira-pira qiraat apane sanad dan sanad iku Nafi' wa Asim. Jadi dianggap sanad paling sahih niku Nafi' lan sinten? Asim. Wa afsahuhuma utawi fasih-fasih qiraat iku Abu Amrin wal Kisai. Tapi yang dianggap paling fasih memenuhi kaidah Arab niku Abu Amrin ben apa? Kisai. Kados sampean nak maca biasa. Wallahi rabbina apa wallahi rabbana? Gak kira kita apa? Apa lil? Wallahi rabbina. Di pengasuh asidikiyah, nak salah isin, ngarepe wong akeh. Gak kira kita wallahi napa? Rabbina ma kunna musyrikin. Nek Imam Kisai macane wallahi rabbana. Mergo nek nak maca iku wallahi demi Allah, rabbana duh. Ya ketoke cara logika. Tapi sanad tetep sanad lho. Maksudnya Imam Kisai ora kena dibantah. Kira-kira pas iku kan ke matur ning pangeran. Tak baleni pas iku kan ke matur ning pas matur pantese nida apa sifat kira-kira kowe. Nah, mulane wallahi rabbana. Dekne macane ora wallahi rabbina te wallahi rabbana te wallahi demi Allah. Rabbana duh pangeran kita. Tapi kita sanate rabbina iku kudu rabbina wong sanatem rabbina. Tapi kita rabbina ya ora salah mergo wallahi demi Allah. Allah iku sapa? Rabbina. Mergo pas iku ndekne kepengin membuktikan nek ndekne ora syirik. Mulane terusane makunna napa? Musyrikin. Tapi secara sanad akurat Rabbina, tapi secara nahwu dianggap afsah Rabbana. Iku tapi yo teori kira usah melok. Iku omongane wong alim-alim kira usah melok-melok. Ya mau cerita berhubung maca tak terangno ora kok aku setuju kowe melok-melok. Ben rusak tapi dunya ke melok-melok. Paham ya? Mau cerita ilmu ora kok terus nglibatno sampean napa? Qiraah. Yo gawe buat kira atau mengkaji. Yo wah rusak kabeh. Modal nyai mantu ae gawe macet. Robot. Jaga kualitas yo. Tapi ra apa-apa, mantu lah anak kualitas ora apa. Banyak pondok yang besar karena apa? Mantu. Al Munawwir sing top yo Bali Maksum iku mantu. Di sini Pasuruan ulir boyo roe dene contoh-contone dene golek contoh sing gedene mbek mantu. Oh nek. Keras. Rapia mantu, Pasuruan Pak Hamid, mantu Pak Hamid kan orang Lasem. Lirboyo, mantu Asidikiyah. Wong ora jelas-jelas ribet. Ya tak setuju ya. Sing putra mahkota ya lho ya akeh. Mbah Zubair gedene sarang ya Mbah Mun, putra mahkota. Ya akeh sing gedene putra mahkota ya. Ya, sausé periode Mbah Makhrus putra mahkota terus gak mantu wis. Tapi kan Lirboyo enggak jantan, enggak ada yang khusus dan keluar. Ya tapi setelah Mbah Makhrus itu anak semua, enggak mantu. Ya ono maksudnya ya ono mantu, ya ono anak kandung. Sakake anak mantu tok contone. Ya tapi contoh mantu ya akeh, contoh putra mahkota ya akeh. Contoh ra jelas ngene iki yo luwe akeh. Tapi ra jelas itu barokah. Cara kula wong ra jelas itu barokah. Barokah Islam ra jelas itu kan Islam nang ndi? Kan sak top-tope pondok itu kan kiai ini ngiyai di pondok masing. Barokah ngene-ngene temangsang ning Papua. Bar kerja ning Papua pindah Korea. Ngono iku jenenge tau mondok. Ngono ya tetep salat Pak Mukhlis yo gawe langgar. Kula dhe kanca kerja ning pedalaman Kalimantan. Melok kayu lah. Kuwi iku tiap daerah iku ya dekne gawe masjid. Wah masjid kula kathah Gus gak ketung, gak kerja kula kayu. Wis angger manggon ning kono gawe masjid. Yo tak urip, nggih urip Gus tak trimo 4 wulan urip Gus bariku pindah yo gentina. Ndene jare. Jenengan ketok paling masjid sitok ning desa jenengan. Kula nu lali Gus jumlahe gawe masjid. Kok tiap pindah. Penerbangan iku dekne pindah gawe masjid. Ya kula nate teng Korea. Tak takoki imam kok fase tak takoki. Ya ning ngene masjid-masjid Korea, masjid sewanan. Korea kan masjid nyewa.
Yo tak tahu. Mboten nek saya wonten tesih masjid mun sing masjid sik nyewa. Kok fasih nanti mondok 2 tahun pedotan Gus. Lah kok ijek mikir salat. Riyen kula mbek kiai ora pati seneng Gus. Bareng teng mriki kok eling pentinge ngiyai. Jadi ternyata wong-wong sing tau ngaji ngene iki nak temangsang ning Papua, ning NTT ya eling Islami terus ya dadi muassis. Jadi iya nggih tetep dikholi. Saya misalnya dekne ning Kudus mahjub iki sing top ning Kudus. Pamane ning Rembang istaqobala wa minna. Lha iku nak ning Papua itu kelasnya muassisul masjid. Sadar diri, tahu menempatkan diri. Iya. Gak pati pinter. Lha iku baru kaya ngene-ngene iki Islam menyebar di mana-mana. Jadi mulane syukur, jadi wong ora jelas syukur. Jadi hikmahnya besar, no? Hikmahnya besar. Wa alam nang ngerti sira anal kharija anisab anal kharija sak temene wacanan sing metu. Anisab al masyhura wa ala qismain ing atase rong bagian. Al qismul awal kuma perkara yu khalifu kang bedani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf. Fahada mongko te iki la syakka ora ana kemaman ku mujud fi annawing dalam sak kelakuan la ta juzu ra wenang apa qiraatu maca ada la fi sholati ora ing dalam salat wala fi ghairiha lan ora ing dalam liyane salat. Karena dari bentuk sudah ndak mungkin napa dari bentuk sudah ndak mungkin karena ndak ada dalam rasam napa Utsmani. Al-Qismu Sani contoh paling gampang niku lah. Kita di semua rasam Utsmani tetap tulisannya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Terus ada qiraah syadzah tulisannya itu aima nahuma. Dicocok-cocokno kaya apa kan gak cocok. Wong aidiyahuma kok digenti aima nahuma. Meskipun gak boleh dipakai qiraah ada gunanya yaitu kalau ada maling yang pertama dipotong tangan kanan. Tapi tetap saja secara qiraah ndak bisa. Karena wis ora ono padane blas wong aidiyahuma kok ketulis apa? Aima nahuma. Iki jenenge apa? La yuwafiqu rasmal mushaf atau yukhalifu rasmal. Terus al-qismu sani kuma perkara la yukhalifu kang ora nyulayani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf walam tastahir lan ora masyhur fa al-qiraatu maca bihi lan ma wa inna ma warada amistene tumeka apa ma minturuken sing berprodalan ghoribatin kang aneh layu awal kang ora iso dige tetanggenan apa alaiha ing atase turuk ghoribah wa hada utaiki ya daru pertela apa alman nglarang minal qiraati sange maca bihi lan da edon lan maneh wa minhu mastahara wa min hulan setengah sangi kismisani mau te perkara istahara kang masyhur apa animati hadasani sangke mastahara animati sani apa alqiraatu maca bi iklan ma qadiman wa hadisan ing dalam zaman dhisik utawa zaman saiki fa damu ta iki kula wajarana wajah iku maca mari maring yega min sanging da wa min dzalika qiraatu yaqub wa ghairihi at-tambihu salis lan iki sing penting dikaji nggih tenggene bab fikih at-tambihu salis peringatan sing ketiga. Bikhtilafil qiraati sebab bedane pira-pira qiraah ya daru dadi pertera apa ikhtilafu beda fil ahkam ing dalam pira-pira ketentuan hukum. Walihada lan krana ra iki bana bangun sapa al fuqaha pira-pira ahli fikih naqdo wudu ilmal musi ing batale wuduke wong sing didemek wa adami lan ora anane naqdu ala ikhtilafil qiraah ing dalam bedane maca fila mastum aula mastum. Nah kira kita napa? Aula mastum pakai alif ya. Apa dalil? Apa? Aula mastumun nisa. Sebagian qiraah itu aula mastum. Ya. Nah terus nyata ndak rungokno nggih. Sampean demek wong sing ora mahram niku batal gak cara keyakinan madzhab Syafi'i? Batal. Mergo kita iku macane aula mastum napa? Mula masa itu maknanya megang al-jassu bil yad, bersentuhan kulit itu namanya napa? Mula masa. Tapi kalau masun itu kinayatun anil jima. Kalau masun itu memang sampai hubungan intim. Mergo inna wa ta'ala hayyun karim. Allah itu pemalu. Jadi kalau ngeredaksikan jima atau hubungan intim itu biasanya pakai bahasa kinayah. Ya sumume wong priyayi lah. Misalnya ngeten. Wa in talaqtumuhunna min qabli antamasuhunna. Itu kan maknanya bukan memegang tapi jima. Mergo Allah itu pemalu. Maksudnya pemalu itu priyayi. Enggak mungkin ngredaksekno jima dengan redaksi sing vulgar. Makanya redaksinya wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Jika kamu menceraikan istri kamu dalam keadaan kamu belum menyentuh. Itu maknanya bukan sekedar mencium atau gandeng, tapi apa? Sebelum kamu menjima. Redaksinya apa? Min qabli
Antamas. Nah, berarti kalau masun itu di Quran malah maknanya jima. Nah, gara-gara Ibnu Abbas macane aula mastumun nisa. Ya sudah yang batal tuh kalau sampai jima, kalau sekedar megang ndak batal. Akhirnya orang Indonesia aku pinter, dakek orang Indonesia. Neng kehidupan normal nyekel wong wedok iku batal, tapi nak pas tawaf mboten batal. Mergo tawaf iku mbayar, nak batal iman, paham nggih? Wes iku kelakuane wong Indonesia ngono kabeh ora janjian. Kula bolak-balik ana wong nangis, mergo darani kajine rasah. Nak darani salate rasah tenang ya. Mergo salat ora bayar. Lho eling to peristiwa riyen zaman peristiwa penentuan Arafah niku. Ketika dihukumi hajine rasa mergo tanggale Arafah dianggap biru niku. Sing nangis kuatah, perkarane kaji ku bayar. Buareng salat darane rasah tenang ae kan. Kan mboten apa? Bayar. Padahal salat harus ditampa yo ancamane neraka lho. Tapi berhubung ra bayar wis tenang ae apa? Lho kula nate musyawarah muin musyawarah Fathul Muin. Adalah di antara musyawirin orang sing tahu kaji, anak wong sugih terus biasa lah di Indonesia anak wong sugih kaji. Mbok pegawai kaji ora roh Indonesia kaji macam-macam. Utawa adol kaji ku ya men kaji kowe. Kemungkinan kaji bolak-balik iku keramat. Memang dodolane kaji. Utawa pancen bisnise iku kaji. Utawa temu pancen tenaga musiman ya ora roh. Tapi ya kabeh apik lah, pokoke anggere barang apik ya. Apik ora usah suudzon bocah. Ora usah dilatih kok pinter suudzon piye. Walhasil iku bareng musyawarah. Kula pas niku dereng haji, kula tesih teng sarang. Versi muin ngono iku rasa. Jebule cah iku nangis, kabeh ora ono sing nangis ya tenang ae wong orang tau kaji kabeh. Cah iku nangis, sementara tak takoki, lha kowe kenapa kok nangis? Kula riyen kaji mboten ngoten Gus, berarti kaji kula agak sah. Lagi sholat rasa ya biasa sholat enteng Gus gak bayar iki kaji. Jujur deh. Lho cara muin ngene iki masalah tak praktekno ya. Tapi kowe aja ngukumi wong liya rasa. Muga-muga ana kawule napa? Muga-muga ana napa? Anggepe ana. Engko nek ora ana tak golek-golekno. Kan syaratnya tawaf iki misale Ka'bah. Ya, syaratnya tawaf kan jailan al-baita an yasari. Berarti posisinya ngene. Semua Ka'bah harus an yasari. Berarti posisi kirinya. Dong ya setuju ya. Wes clear ya. Terus nak cara muin aja mepet Ka'bah. Mergo kena mepet iku ana monyole pondasi. Paham ya? Sadarwan itu. Lah nek ki monyol pas ning dhuwure Ka'bah ning kena monyole pondasi berarti kira ngubi Ka'bah tapi ida-ida Ka'bah. Ya bangunan iku mesti ana monyole pondasi. Berarti nek terlalu mepet ngubengi Ka'bah apa ngunggahi Ka'bah? Masuk Ka'bah. Wes iku kasus kedua. Kasus ketiga, Ka'bah itu rak mulatoh ambek minyak. Kan diblauri. Lah wong tisu-tisu rak seneng tawaf parek ben nyekel kiswa. Padahal kiswa iku wangi. Wes ribet kan wong musyawarah dorong tau kaji, ngadili tenange ora seneng ngadili. Lah sisi tok tau kaji prakteke ngono. Aduh mate. Wah, segera kaji tenang ae apa? Kaya ana Joko critani bojo judes kan tenang ae. Soben lagi ngrasakno kaya ngene. Kaya cerita Mlarata Joko-Joko kan tenang ae. Sing wis nglakoni kok hambane lara to. Gak enak ya. Sabar. Lah iku kan lah sing jailan albet muin ku saking ekstrem tapi muga-muga iki ana kawuliyane. Kula muga-muga sing muin. Nyata nanti Leo. Iki kan albedanya saya bener ya. Nah terus pas multazam kan wong donga, nak donga kan madhep. Nah berarti pas iki kan dadekno Ka'bah kubalata wajih di depannya. Padahal iku nak cara muin ora cara aku cara muin. Dekne kok kudu ngene. Mundur meneh nggih. Supaya nanti ini tetap untuk jatahan yasari. Tapi nak dekne ngene ada satu titik yang tidak an yasari. Iku perkara cara muin, ngono iku perkara. Wah, provokator iku. Ya, maksudnya iku sak musala iku ora ono sing nangis. Sing nangis sak tok iku. Tak takoki lha kena apa ki? Pas iku kula niku isi. Gus, kena apa ki nangis? Kulo nate kaji, Gus.
Sing keliru-keliru mau tak lakoni kabeh. Maksudnya sing keliru-keliru iku tak lakoni. Lah aku tak meneh kowe salat keliru ya biasa to jenenge wong urip. Yo salat ra bayar Gus. Kula mbek wong Jawa sering tersinggung gara-gara. Kula nak musim haji, kula nak kiai tenan ora terima kiai tenan. Kuwi ku wong sowan iku kang alis ra kitung. Mergo ape napa? Haji. Gus supaya kaji kula. Kak tau nang sowan takok carane salat. Ngerti tak takoki, "Kena apa, Mbah kok tok son?" "Kaji Gus ngentekno sapi sawan arasa eman." Dadi takoke ku tenanan. Nak salat ra tau takok. Kaya ora rasa ra Allah ra bayar kaya. Iku kelakuane wong Indonesia. Maksudnya yo saiki dirubah lah yo salat ku yo ibadah sing dadekno ridane Allah. Salat ku imaduddin. Nek kowe takok haji yo takok salat. Ngawur salat ra ditampa lara kene akhirat. Salat puluhan tahun terus kalah salata kaya ora bocah kok kandhanane angel. Mau ngono kiye-kiye nganggur kok Hamdani ngene. Nah ulil sibuk kiye gedhe. Mau kula suwun lah salat lah dipelajari lah sakake kan apa? Kula ngomong ngeten mangkel demi salat, mboten mangkel ditakoki. Laris kang ngali gerwaya haji nu laris. Takokan wong bingung-bingung. Tapi kalau suwun siapapun yang haji nggih usahano menjauh dari Ka'bah minimal 1 meter. Nggih jagani nak nginjak napa? Syadzarwan pondasi. Nggih jagani ben ora kena kiswah sing terkenal niku diminyaki. Paham ya? Meskipun itu tidak bisa jaminan terus wajib bayar dam, jangan-jangan wanginya sudah lama jenis dicelup dan nanti tidak menempel. Kita tidak pernah tahu. Istitawil-tawil dhewe lah. Napa? Napa? Ya, diayem-ayem no lah ben sah. Iya, tapi sing nangis pun kathah. Jadi nak cara mu'in itu semua sisi Ka'bah semuanya harus an yasari dari sisi kiri kamu. Jika kena donga ning multazam iku dono balik kanane. Apa balik mundur ya? Tapi umumnya wong kan kita ora mungkin ya. Piye gak usul-usulah. Dorong-dorong. Piye enake piye lho. Enaknya jenengan praktek bersama dengan ahli Iksat. Oh, maklar meneh. Enggak maksudnya itu prakteknya kalau ke multazam kan madhep ya pas donga. Donga payu-ayu bareng ya dan ya misale. Dongane akeh payu-ayu ora diamuk bojo pertama. Neriman kabeh. Cepak rezekine. Tapi biasanya neriman kabeh goblok kabeh berarti. Cara Mbah Mun ngono, kowe di bojo neriman fakir selawase cara. Tapi jare santri juga guri-guri. Di bojo judes bah gampang mati. Anjen wong itu ana, kena di bojo neriman fakir selawase. Nak judes gampang milih ndi? Ini ra di bojo, Bos. Gak umumnya ning multazam bebek lah beb. Umumnya multazam madhep ngene. Terus piye? Bariku muter kok terus muter. Lah iya nek langsung muter berarti ada sisi yang enggak an yasari. Mboten ate donga, Bos. Mboten donga. Oh, mergo sramandi apa mergo Mboten dereke Mbah derek amin. Selesai biasanya. mergo mau resiko. Nggih. Setelah sementara baru doa multazam. Lah mergo mau resiko mau. Iya, akeh-akeh ngono. Daripada kena wangi Atau kena masalah tadi. Iya. Iku yo nek fatwa ngono ora apa-apa, nggo solusi. Mergo sing kepengin ngambung niku Pak Mukhlis, sing pengen ngambung Hajar Aswad bareng. Sarane guru-guru Indonesia ngono. Nak gak tawaf wajib bae. Dadi kok keliru-keliru lah gak ngefek. Enggak, kadang bil isyarah juga sudah menghadap loh. Walaupun cuma bil isyarah aja. Menghadap sudah. Jamaah Indonesia sering kan ngoten. Walaupun cuma ciumnya bil isyarah bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar putaran kedua. Mulane aku ngomong, muga-muga mazhab beliau gak. Kita Abu Hanifah nganggep niku ora masalah. Di sepuro lah, ngono wae kok geger ngono. Gak tapi kiai-kiai Indonesia pancen ngoten. Nak niku lho Pak Mukhlis kepen ngambung Hajar Aswad. Kan disarano gak tawaf wajib, gak ifadah lah. Dadi umpama ora ana salah iku wong sunat ae yo. Lah misale kepen wong Hajar Aswad iku ping pira Ka'bah? Wong kowe kudu apa? Nggih kan mulai dari rukun apa sih? Rukun Yamani kan wis nempel Ka'bah ngene nek kepen ngambung. Terus didorong ngene kan berarti kan Ka'bah enggak pernah an yasari.
Tapi nak tawaf sunat kan rasa ra Allah. Iya cacak. Biasanya kiai Indonesia. Fatwane iku nak ben manggon Ka'bah aja pas tawaf wajib. Berarti kayak desa ya salah tapi bener. Tapi cara kula solusi. Kula selama ini kalau fatwa nggih ngoten, kalau ingin aneh-aneh ning Ka'bah iku aja tawaf ifadah, aja tawaf wajib. Pas tawaf sunat dadi kok wis kliru-kliru lah wong. Karena potensinya itu ya utawa menyerah niat tawaf nek nganggo Hajar Aswad utawa sing bayar iki lho. Mun diumumno lho ning Yogyakarta ning Jakarta. Ikut paket ngambung Hajar Aswad gak? Kalau paket dan nambahi bayar. Lha nak bayar kok presiden yo iso ngambung tenan deh. Nggih Pak Mulyo, nak sing bayar kan gampang tenan. Gampang. Nak sing bayar yo. Lha iku ana sing melok ngambung gak bayar dikejar. Aduh. Sok cerita. Oh, iya kenangane kan ngono kabeh. Aduh, malah nek Ka'bah delok zaman akhir ruwet tenan. Nangis pokoke Ka'bah roh kelakone wong-wong. Mulane kula nu tambah yakin nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam top tenan. Riyen Nabi kan ngendikan, Hajar Aswad itu dhisik putih, Cung. Gara-gara sing ngambunge kowe-kowe iku gampangane ngono cara terjemahan. Cara terjemahan bebas e. Mergo ternyata Ka'bah itu ajang ekonomi juga kan. Mulai jual apa? Ngambung Hajar Aswad terus macam-macam. Ya maksudnya ya sing bulet iku ya akeh ngono. Mulane Ka'bah iku fala rafasa wala fusuqa. Iku ora kudu muring-muring lah. Lah pas karepe Ka'bah malah kudu. Sama tak critani iki kisah nyata. Ono kiai alim, ono tambane alim. Berkali-kali haji, gak tahu ngamuk. Bareng ketemu kaji Cina tenan. Cina sing di Guanjuan sempoe bangsa ngono iku haji. Kan nggo speaker, Mas Ulil. Nggo speaker. Allahumma tahir kalbi. Tahir kalbi. Pakai kaf. Tahir qalbi lo, tahir qalbi. Sucikan hati kami. Tapi oleh menit tahir kalbi. Suwe-suwe kiai gak cukup. Kalbun entak. Maknane kan gak akeh. Tahir kula aturi nyucekno panjenengan kalbi ing asu ingsun. Yo tahir kalbi. Speaker Mas ditirokno. Akhirnya bareng kiai ngamuk, astagfirullah, wala fusuqa wala jidal. Lah lisane beda. Lah anak model kudus kan fatahir. Qalbi kan jelas. Jadi jelas. Iya. Tahir kalbi. Tahir. Aduh. Soale guyokno wong tok wis. Ya Allah sucikan kalbi. Kira ta manane kalbun. Aduh. Pancen diuji kali. Pokoke wong pas tawaf iku diuji fala rafasa. Ya ana sing diuji mau, bareng ngambung Hajar Aswad. Ini kisah nyata. Ya wong saleh. Ngambung pas ape ngambung pas diambung Pakistan wae. Cara tak terus go kenake pipi. Dadi wala fusuk iku ya niku. Kurang sak meter, Gus. Aku wis roh lengen niku. Wong kok ayune ngono. Bareng pas ngambung, pakaiku iku ngambung. Hajar Aswad koyo kalah pengaruh mbek pipine. Akhirnya dekne ning ngarepe Hajar Aswad muni astagfirullah. Lha iku Hajar Aswad ya tersinggung, mosok ngarepe Hajar Aswad. Muni apa? Cara tak terusno Gus yakin gak kena Hajar Aswad. Dadi Allah ngujine iku fala rafasa wala fusuqa. Wong ning kehidupan normal ya ora tau nemok ngono iku ya ora tau kok. Kan medeni kan? Enggak, kayaknya kok pengalaman pribadi. Jadi cerita seputar apa? Fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Wes iku ruwet pokoke pas haji ku ujiane ya fala rafasa fusuqa wala jidal. Nak jidal biasane iku nak kula nate tapi umroh. Iku lho Kang Ali, nak sing mutawife gaite, gaite iku kan nganggo donga. Donga taufah ula, taufah saniyah, taufah
Salisa, Rabi'ah. Lah sing ibu-ibu ngangge karet. Karete nu 7. 7 teng kanan. Ibu-ibu pindah lagi ke 6. Mutawif keyakinane wis ping 7. Mergo mutawif wis maca donga ke 7. Berarti wis muter ping 7. Ibu-ibu dasare karet kula masih 1. Tukaran akhirnya. Jare mutawif pun donga kula mun donga ke 7. Jare ibu-ibu karetku jek sitok. Lah sing lali ku ibu-ibu mindah. Apa gaite sing mencolok. Debat kan ngarepe Ka'bah. Lah kula kan mboten mutawif, mboten kaji pimpinan wis pokoke melok umroh bayar lho sing wis pokoke bayar. Ya tetep wong alim ono gunane, suwe-suwe bareng suwe takok. Ya wong alim konangane walhasil doroh kan aku wong alim. Ketok ya doroh. Wes ngono iku disembunyiekno ya ora iso wis doroh. Ya ora niat pamer wis doroh. Kan ono hawane dan ngono. Akhire takok. Wes saiki keputusane ning Gus Pak piye? Ya nek cara fikih sithik mbek akeh ya balik ning sithik. Kuwi aneh-aneh. Karo dene untuk bayarane tenang aku bener. Lah tuwa profesi wae kok. Ya tawaf sing mutawif ora nyun sewu mbon niat tawaf ora kan profesi. Lah sing wis kentekno Tegal iki lho turuti aku mriko. Setuju lho ya ngene lho. Profesi. Lah asline kan yo ora kepengin tawaf. Wong kadang awan-awan digugah. Pak, kula kepengin tawaf jenengan batu aja yamene ning kongko. Panas kan dekne kan. Akhirnya tak jawab ya nak nuruti fikih ya akal lebih aksar ya milih akal. Ya mbek tak omong kowe iku tuwa profesi sing 6 iki lho cah sawah Tegal entek turuti ya ngono. Lha dekne cerita mek kula. Kan kanca kula cerita. Kula niku kadang ya Gus, ora niat ihram. Lah piye kula niku kadang sedina tawaf ping 7. Nak niat ihram bar gak adu sabunan lara kabeh aku. Dadi khusus wong iki ora usah mutawif liya tersinggung. Niki kanca kula mergo tahu cerita mek aku. Kalau saya niat ikhram terus saya tidak kuat Gus, karena kadang satu hari tawaf 3 kali, 7 kali. Nak gak adu sabunan atau gak apa itu gak. Jadi dia yo mau tawaf formal mau, tawaf tugas mau. Mulane aku roh sing cah iku lho mbok nak liyane ketok ya sejenis padha biasane. Ketok. Ora haji lho, umrah lho begitu. Lho kowe piye misale posisi ku ngono beb ikhram tenan apa milih profesi? Aduh. Dadi ning ngene iki mergo rasa sabunan. Ya saune-unemu. Ya dadi nak lamastum itu berarti maknanya jima. Lamastum hanya Mekah. Lah kenapa jima diredaksikan lamastum Dewi Imam Syafi'i Allah itu hayyun itu Allah itu priayi jare kalau ngedikan sesuatu tidak vulgar. Misalnya Rasulullah juga gitu kalau membayangkan seseorang jima ya idza ata ahlahu napa idza ata ahadukum ahlahu maknane napa jima. Lah ana cara kiai ini kuwe no vulgar rusak dunya. Hamdani roh sak jumlah-jumlahe roh. Detail. Mulane riyen niku Mbah Mun pinter nak ngakali lafat-lafat bab jima kan akeh sing maknane macam-macam kan. Oh so bahasa Arabe kan ono zakar, ono khasyafah, ono apa-apa. Mbah Mun gak dimaknani. Apa cong maknani? Semaknani ngene-ngene iki sing murid-murid. Ini dhewe Mbah Mun enak. Wong aku kiai cong ya ora roh. Sing santri ini guri-guri cerdas ya, Pak. Ya ini Mbah Mun diwaca Arabe tok ya begitu. Diwaca Arabe tok apa cong terus? Kan yai cerita ning Masjid Amr bin As teng Mesir wau Gus. Iku wis masjid wisata, tapi wong Belanda-Belanda iku mlebu, Cung. Ketok apane iku, Cung? Ketok pupune bareng. Lah ngaku kiai yo ora roh le, Cung. Cek aku kiai yo ora roh, lha kowe ora kiai yo vulgar. Lah Allah ge ngoten nak redaksi jimanu min qabli antamasu napa idza talaqtumun nisa apa iya jaladina amni idza talaqtum min qabli an tamassuhuna ay min qabli an tujamihuna. Jadi yang enggak ada iddah itu kan sebelum dijima, bukan sebelum dipegang. Jadi fal massuhuna ibaratun wa kinayatun anil apa? Jima.
Wa jawaza watil haid lan olahe wati wong haid indal ing kita nalikane ing kita qoblal gusli sedurunge adus wa damilan sedurunge qoblal gusli indal ing kita qoblal gusli wa adamilan ora anane wis ora ikhtilaf fi yadurna fi takhfif wa yadurna wa yat toharna bitasdid. Gak keyakinane kita mazhab Syafi'i sebuti misale bojomu wis ing kita udam jam 8 ngono nggih saiki dina apa Jumat ya. Oke di bojo misalnya nganten anyar cek ayu cek seneng aja sing tuwek-tuwek ini wis gak ngefek suci ra suci wis gak pensiun kabeh tuntas wis. Wis kena utang, kena keranyaman wis tuntas. Jare kiye-kiye tuwek nak mulang ngono. Maksud kiye-kiye sepuh nak mulang ngono. Iki cerita wong nganten anyar bojone ayu ana tambahane pas harmonis. Ya ana tambahane cek akeh tambahane. Pas misale ing kita mau jam piro ya? Jam 10 awan. Iku untuk dikatakan suci ngenteni ing kitok plus adus apa sekedar ing kitok udam. Nah, keyakinan kita mazhab Syafi'i kan ing kitok udam plus adus. Adus tok ora ing kitok ya ora suci, ing kitok tok rong adus ya ora suci. Ngono. Tapi teng mriku wonten kaul sing daran piye? Watil haid indal ing kitok qoblal husli. Lah iku mergo macane iku yathurna. Apa yat tohar. Jadi untuk kita mazhab Syafi'i untuk mengatakan tuhur kan 2 kali sebabnya. Ini sebabnya apa? 1 ing kita udam plus sudah mandi. Paham ya? Lah iku jawazul jima berarti apa? Ba'dal ing kita wa ba'dal husli utawa wal husli. Tapi ana ulama sing darani mergo ngregani ngomong sing rada hiper-hiper iku. Pokoke ing itu. Dong ya? Dong, Fik? Iya, masalah itu dongan. Rusak. Kejujuran. Polos. Lagi penderek bangun ngene-ngene lah. Bodyguard Istri satu gitu kan, Pak. Menunggu itu. Lo wani ngomong ngarep bojomu. Jadi resiko istri satu aja. Harus nunggu sucinya yang ini. Nah, istri papat kan gak usah nunggu. Ora suci Allah ono liyane kan. Bahaya iki. Nulari. Sing diutang ngono kowe ta iki. Sama. Waduh dene. Lah ya jadi tapi sing penting aja mbok arani salah ketika badal apa? Ing kita. Ora sing badal ing kita meskipun qoblal ya meskipun kita tidak melakukan itu tapi nak iso itu sementing aja nyalah. Lane sering fatwane Said Muhammad di annal insan kullamat tasa'a fikruh qalla inkaruhu 'alan nas. Masyhur. Makalah Said Muhammad paling terkenal di antaranya napa? Di annal insana idza tasa'a fikruh qalla inkaruhu 'alan nas. Kalau orang itu bacanya banyak, wawasannya luas, enggak mudah ingkar sama orang lain. Ya kados Mbah Mun ngaji nggih guyon, bapak kula nggih guyon, kula sakniki nggih guyon. Wong sing khusuk mesti ra trimo, ngaji kok guyon. Ternyata jawabane Mbah Mun lucu. Lah aku maca wis iso, mulane iso guyon. Nek maca terkepe mikir, kon iso guyon piye ora kitab wis. Jajal sing maca kitab ya kon maca ning ngarepku. Sorogan. Apa meneh sing wis nyai kok ulil. Wah. Jatuh. Mau jaga marwah dan martabat. Oke, kene ki dalane santai, nabrak ae. Lah wong nganti nyupir nyantai mergo wis pengalaman. Supir-supir sing pengalaman mbek rokok, mbek guyon santai, mbek nyetel tip. Lanya. Supir latihan meruntus apa? Lah bareng meruntus dari alasane ngene iku khusyuk. Ora iya gelem ora gelem banyak yo rada bingung sithik-sithik. Ya tapi sing khusuk tenan ya apa ya kecuali khusuk tenan macane iso tetep khusuk. Lha iku lagi bener. Macane iso khusuk. Lha iku lagi bener. Alam iki kantos muslim.